sang geber diane aman ngarep wis ora iso ngincer. Lah dalah. Wis kaya ngene iki sila ora aman aku saiki. Monggo Jen. Numpak kok numpak. Siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu. Nek ora iso ngene iki kok ya ora payu. Werna-werna kaya ngene iki. Lakon apa to, Bun? Wis sak puluhan kok sing kaya ngene. Monggo, Cek. Ya. Iya. Siji-sijine menungso duwe bolongan sanga didandani ben dadi aji. Lambi ngomong sing ngangge waton kira ngembus aja anger nyosor mata gawe golek dalan padang aja mung golek dalan basi wae Kang. Kuping duduran kacamata nggo ngrungokno. Lambi 1 2 3 4 5 kuping 2 7 sing loro aku roh nggonane ning ra ngerti jenenge terus nanduk terusno. Siang
nek urung didongani kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi. Wong kene iki sapa sing ngaji nek urung didongani kiai kok bali padha karo ngelongi rezeki. Sing mulih dhisik tak dongano ning ising sikile ketekuk. Iki terus apa donga? Terus apa donga? Pun yai donga, sumpah aku malah seneng kok. Kuwi kok bareng-bareng ketuntun. Apa mulai tak baleni terus apa donga iki aras mengo jam 12 anggar punjul sithik iku terus arase mengo malaikate medhun tukane mandi lha nek urung jam 12 urung mandi Sri mungkin tur ora kesel urung ledak apa ora pegel lanjutno jeng ambile punjul sedasa siji-siji lunga ngempetan kuwawa suwe-suwe entek ora duwe bala Sang Semar Badranaya putra Sang Hyang Tunggal Ismaya Tejamaya Manikmaya lir kadya manungsa kegambar ndok kulit putih kuning kulit jasad bali marang cacing maring lemah putih telur lir kadya nyawa balik Gusti Kang Maha Kawasa kuning telur lir kadya amal manungsa kulit dadi Tejamaya putih telur dadi Ismaya kuning telur dadi Manikmaya
Manikmaya ingkang dados ratuning para dewa Sang Hyang Bathara Guru. Tejamaya Sang Toga Kamama. Para Duratmaka Angkara Buta. Sang Ismaya Semar mesem kang ora samarang mimpin hamomong para Pandhawa para satriya. Ngamarta gonjing jamus kalimasada kelangan tombak kala payung tunggul naga buta ingkang manjala dara kelangan jamus kalimasada jimat kalimah sahadah agama didol kelawan buta tombak kala welang piwulang wis ora manjing ora kaeling-eling payung tunggul naga payung pengayoman tunggul wong ing dhuwur naga ula gedhe wis ilang pengayomane susah mayang muyung nangis Sang Semar Badranaya animbali para lancur-lancur Pandhawa amat tekaji pamaring Sang Semar Badranaya wis sanggeni ngabiyantara Antasena Gatotkaca Antaraja panganipun Sang Semar Badranaya dhateng para lancur manuk ingkang dereng kanggo sing lisan lae begegek uget sak njulita lae la ilaha illallah ora kabeh wong tengah wengi iso jak eling marang Gusti jak dikir malah bali siji-siji begegek uget begegek kuwi kenceng uget kuwi polah polahe donya kaya apa to Le sing kenceng gegondelan agama aja lunga nek urung dipungkasi donga Sang Semar Badranaya sida kumpul dadi makmur Allahumma iki terus apa donga nek ora tak tilak-tilaki iki do mulih kabeh aku ngomong karo sapa ora ketok kok kuwi ning kono ketok ning kene ora ketok kok aku iki sanggeni open nggih Gus Raharja marhaban ahlan wa sahlan sugeng rawuh Gus apa mau sampean ngebel aku kok tak terjawab apa WA kok ora kebuka kok ana apa kok nggih Gus kula matek kaji pameling kula WA dhateng para grup ana apa kok wong aku ki jak bakso Semar ngono kok ora katut aku ana apa kok nggih kok romi ayam bakso katimbalan dawuh wonten tugas nopo katimbalan Gus niki ngeten ngene piye kok nggih ngeten mawon aja kesuwen to dan omong saset lasles dasdes iki wayang ora kaya wayang tenanan kok nganti tekani subuhan iki media dakwah wayang mung rikesan mula ndang ngomong ana wigati apa kesuwen kedawan omong pasemon kowe kesuwen ditinggal lunga pengunjung lan kancane iya nggih ngeten Gus kula mung amanat
bangun desa, bangun kayangan. Roko Mas bagus Pak Lurah. Jubaidi. Kok kaya lagu Jubaidah. Ana apa wae? Ah, ngeten Gus. Sida kumpul menika kanthi tasakur dalu niki mboten kathah. Ingkang badhe kula aturaken. Wong mulya derajat munggah sida estu kumpul makmur menika siji kasratu sedekah. Wong sing akeh sedekah slametan kuwi mesti munggah mulya keslametan. Loro kasratu tilawatil Quran, do maca Quran, do wiridan. Wong ki nek kakean wiridan lambe niku obah-obah awak kake ora kakean polah. Maksude apa? Wong ki nek lambe wiridan kerjane ora kangelan ngono ya wong nggih. Mula senajan to nyambut gawe ning salate wiridane dilakoni. Wong sing akeh obah-obah lambene sing obah awake ora kakan polah ngono ya wong. Mula delokon kae. Kiai kae kok sugih mergo akeh wiridane. Ngono ya wong nggih. Wong kene akeh obah-obah lambene, awake ora kerkoso, awake ora kangelan gaweane. Ngene iki lho contone medhun terus kes. Apa ki wae? Nah nggih. Kok tekan ngendi-endi wae? Ayo mula angger wong sing do akeh wiridan, rezekine dadi gampang. Wong sing kumpul ngrembug masalah akhirat bakal ora mlarat donya akhirat. Wong sing silaturahmi, wong sing rukun kaya ngeten iki derajat bakal munggah. Allahumma amin. Mila kula niki badhe nyuwun sabiyantu ana apa? Baken bakune ana apa wae? Ngamarta kelebonan duran mongko maling. Ya Allah, nggih Gus enten maling lho. Tok wani-wani. Sapa sing mlebu ana ing Ngamarta padha karo ngidam terbelo. Lah dalah nek punangan Gus. Niku membo Manjala Dara kadosipun Wong Krisna jebul nika buta Jamus Kalimasada dicolong madrasah wegah pondok pesantren ketinggalan jaman wong ngaji wis ora sudi bocah saiki ilang agama karo kiai wani karo guru raguku karo bapak getak-getak karo ibu nesu-nesu karo simbah dombantah karo Pak De Gumpedhe karo Pak Ling mendelik kandhani wani kon ngaji wis ora sudi. Arep ditungani malah bali siji-siji. Kok nyambut gawe mripate mleleng gak dina ngentekke sego. Kon minggat ora mangkat dibuak mulih didol ora payu ditekek mesakake. Wong ora usah nangis. Jamus Kalimasada tanggunganku. Aku minangka tameng BTI penuh PPNU. Aku sing bakal lanjutake suratan tanfidiatan. Nandha ulama ana wis sanggeni wasion wali ana wasion jembar gone sugih. Munggah sanggar palanggatan nuwiji marang Gusti Allah ndonga. Urusan buta mbalane Jamus Kalimasada kuwi sanggeni nggih matur nuwun Gus. Kakang Lesna, piye ni? Yo olahraga tengah malam ana wong olahraga bengi-bengi olahraga apa? Wong bengi-bengi kok olahraga. Lambemu ki lho. Iki olahraga lho, buta kae dilarang gulung genderane potong ndase nggo bal-balan kowe karo aku nek buta kae ora bali. Buta kae sing gawe gendak singkala rasane bet-met. Bokong pedhes ora karang ngempet uyone munggul ning batukan, mula siji-siji bali ngempet uyuh suwe-suwe ngejak kancane njuk ngolah lah. Mula wae aku njaluk pamite buta gulung gendera, aja gawe geger gendak singkala. Cempolone sing tok goblok kok gawe. Ngono kok ora kok ngono. Sampe kaget kula iki. Wah, seneng aku. Wis sanggeni kae sogoki ngamuk cah kae. Ben cilik. Gawe organisasi anyaran. Wah, geger kono aja perang kene aja pring. Kae kecak ngamuk kene ngejak nesu wis ben ni tenang ni. Po aku njaluk donga.
Ngetutake adikku sakene. Duga-duga digawa Gus hati-hati aja kaya bocah cilik Gus. Iya kok. Pangestu dongamu kok ni. Aku ning mburi Kakang Gartoco. Ya Dimas, munggah Nirgantara ngawat-ngawati. Nek menawa engko tak bel ya Kakang Gartoco sendika. Ya sendika Dimas. Kakang Rejo. Kakang Rejo. Ya Dimas, malah meneng jenger ngantuk. Bayaran kok meneng ae lho. Ora melu guyu, ora melu obah, yo melu nyemangat lambe kok bisu ngono. Ngantuk aku di. Sangka ngisor bumi aja dipateni HP. Setrum batu nggawa power bank. Ana alasan batu entek, ana alasan dices. Kuwi aku brosoke ra karan HP mati banting pisan. Iya Boyo Joko yo ngono to di sia-sia. Wong aku njaluk dongamu ni kakangmu antasene ning mburi nyamplik Wisanggeni padha karo bal-balan ndasmu buta aku sing bakal mrene. Jana golengane Ojleng Iblis laknat padha gojek kanthi dian Raja Dewaku. Wah, kipas-kipas saya panas, Quran diwaca kelagar jero dada, rasane desa panase kaya ngene tak jloki ora iso, tak kridu tak godhog. Sing lunga iso diitung ning iki akeh, sing lenggah ngenteni donga. Aku nggodha ora ana sing lunga. Ning rasane kaya ngene saya kobong. Kenapa wong syukuran ngundang Quran, ngundang pengajian?
setengah siji laup cangkeme kiai ora medun-medun bajingan bareng ngaji terus mangan. Wadya bola buta-buta. Aja leno pangendo. Konangan. Awake dhewe konangan malsu ketok. Surate diteliti. Kertase palsu. Jubahku konangan. Udeng-udengku ketok. Wadya bola buta-buta. Bicarane aja ngantek kamanungsan kudu ngapusi tutup kelawan ngapusi saya ngapusi metu rene kae bocah ketak-kete wisanggeni Garut Kaca Antasena gablak limpo sampir bletuk gongreok bocah kae. Bareng nyemar wis mati kaya kene sesuk nyemar meneh. Katimbalan dawuh wonten tugas napa Bosik? Lek napa kowe bukan gobokmu nglumpuk ana pangandika. Peleo. Nggih, sendika dawuh kula ingkang sowan. Katimbalan dawuh tugas napa? Nggih, kula ingkang sowan. Ora usah kesuwen. Kowe tak pentah. Nyadong dawuh iki. Sing ijih nenteni cangkeme kiai. Armi Bali Tun Sri jeneng arepan iki. Nek mulih mapan linggi ana ndase limen alteko matane bondo sikile. Lah kersane napa aja nganti iso tangi subuhan. Golek tri kelangan bandeng jam 1 pengajian. Sesuk ora subuhan nggih siap Bos. Mulih pengajian kula linggahi ndase. Kula lim alteko matane kula bondo sikile ajeng ya kula sumpeli bekakase. Ajeng wudu kula geblokake. Bagus. Aku tak saking senengku. Tugasmu napa Mas? Kowe bocah sakembaran. Lawang masjid kiwa tengen jaga. Tugas kula. Nek ana wong mlebu masjid nyekel mik andan tekek gunit tapuk cangkeme. Luap lauk bengak-bengok ora enak ngene wong kelon. Siap bos ya kan. Mangkat kan. Kabel suwek. Mik tatake lambi nyetrum ndret-ndret bongkok. Bagus. Mulana.
ing dalanmu ngene kula napa aja ana dilanjutno Kyai diundang syukuran sedekah bumi undang napa dangdut syukuran desa-desa kono dangdutan golek biduan saweran lepoke kotang jogetan karo ngombe-ombenan palapa so joget biduane Kyai Ndeprok lempoh ora obah ora polah kudungan kan munduh tawon posisi saya dhuwur saya mendhuwur cuplak ndasik adalah kepingin ya Gusti buta ijo untal kadal ana cuek nggo wadah rasi sing jomblo rasah jual mahal kadung tuwek ora payu rabi wis aja gojekan kae bocah gawe gondo tengah wono ayo gak gelak limpo uyup ketahe wisanggeni kumalukung diasmu geteh uyup pangan sampir bletuk kroyok krubak sampun muncul lima ampiak-ampiak Wadyabala buta. Raden Wisanggeni keletak rompal siung buta kasembur. Kajala katindih pirang-pirang Wadyabala buta Raden Wisanggeni amuk. Eling-eling tirising dewa. Anak Raden Janaka ora tedas rompal siung buta kasembur Raden Wisanggeni piyak-piyak ningali. Kang rayi kakubut Wadyabala buta Antasena kaya banteng klebon ora-ora. Ngamuk numbuk tidak mletok Bagas buta kabel. Dibel Kang Raka karo kaca. Nirgantara piyak-piyak mansik undhak kauntir jangga petol ndas nundung Nirgantara. Sangyana Buwi Raden Antaraja njedul sikil buta kalarak ambles bumi sigar mrobar.
Pokoknya iki mau perang ngono ya. Dadi mau kan ono buta ya. Terus bisa gini maju. Terus perang. Ya buta perang kalau bisa gini, Garut Antarja ngamuk, Garut Kaca ngamuk, Antarja ngamuk, butane kalah sing menang bisa gini. Oke? Oke kene pelongan murah nempo. Alah dalah. Mertua rene nolo gareng Petro Bagong. Alhamdulillah ya Allah. Kita tilak-tilek iya, ngono nek tilek itu malih piye. Heeh. Ya Allah, Tro. Ije semangat, Tro. Lanjut. Oke, baik. Jae warna bayang monggo ingkang badhe pipis rumiyin. Wis ki mulih ya ora apa-apa urusane ya Pak Jubaidi. Wong barang ora urunan wae kok sing penting sone laris. Sing tukang syuting ya laris pokoke berkah kabeh. Ya Allah Gusti, pengajian kok ya werna-werna. Nek ora ngene ya ora pati laris ya piye. Piye lanjutke niki? Ya wis Gong metu arene Gong, wayahe Gong. Ayo Gong metu Gong. Siap guys. Sira kok malah meneng wae. Ayo Mbah, salah semangat arep dilewase. Ya, temenan ya. Oh, kowe ora entuk bakso. Tidak boleh membungkus. Kok kita kiremah ngono. Ora ana kekompakan wong di komando oleh kepala suku. Alhamdulillah, semoga-moga gawe seneng iki aja nganti keladuk-laduk. Muga-muga ing pangajab ya Allah sing lara muga-muga ndang mari. Amin Allahumma. Sing nembe nyandang masalah muga-muga ucul masalahe. Sing ijeh Joko ndang payu rabi.
Sing prawan muga-muga ndang entuk suami. Sing tuwa-tuwa muga-muga lendang lunga kaji. Ngomong ngambung lho kok iso. Ya Allah Gusti, dipet-peto nyatane ora kuat. Arep gojek arep goro-goro wis nyatane kaya ngene ya kok wis rasa omong. Sementara iki wis jame deloken jame iki lho jame. Lali ora nggawe jam aku. Ya Allah, semoga-moga Rabet ampulusu menudu elek-elek muga-muga iki ana sing cementel. Mula ngene Kang Gareng, Semar Gareng Petruk Bagong Samir Naila Khairin Fatruk Mabago. Ayo agi-agiyo nglakoni kabeh ninggal kalan amar ma'ruf nahi mungkar. Mula gara-gara golek ana ra kuwi rasa, ayo saiki golek rasa salah dadi genah, rasa lali dadi eling, rasa maksiat tobat, rasa kuminter dadi bener, goleki rasa tetep, rasa adem, rasa ayem, sing rawuh tentrem, sing teko adem kabeh wong sak sida kumpul ayem tentrem adem. Allahumma ora usah adigang-adiguna, ora usah rumangsa bisa ning bisa rumangsa, layang duri laswarikum ning ilakulubikum. Sing didelok ora jerone, ora didelok jabone, ning didelok atine. Mula pengajian iki, mula inti pengajian ditungani. Nolo Gareng kula Petruk dalem kok pake. Aja karepmu dhewe kalo bendaramu, dunganono kae. Ingkang sowan nggih alhamdulillah kula kelungsu melu Gus namung nderek dawuh panjenengan ya Kakang Semar aku matur nuwun senajan ora akeh aku leh matur jagung kalawan panjenengane Kakang Semar ning Kakang Semar wis padha makili ning batin jroning atiku ya Kakang Semar Mega dolanmu tekomu iki berkahi marang desa Ngamarta kene. Nggih. Amarota amarna amarta. Kula ngejak dateng sedaya ingkang sami lenggah pribadine kula sak keluarga rombongan kula lumeber wong sing kumpul kabeh tambah makmur Allahumma. Wah, aja suwi-suwi. Jame wis kelewat muncul seprapat wagidem bakul rambak dene kurang marem ben mundang piyambak. Nggih Gus. Ya Kakang Semar. Jame ya Kakang Semar donganono. Nggih muga-muga barokah iki Pak Lurah Spedi wis karo perangkate ngono lah. Iki karo wong rombongan kene, wong sak sida kumpul iki wana wasa terus donga. Oke. Kira pokoke intine ngono lah kesel ndak. Iki pokoke rombongan sida kumpul, rombongan Wonoso, karo tengah karo Guntur bareng-bareng makmur. Allahumma amin ya Allah. Amin. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Dosa sembrono pepeko saben dina. Nyuwun ngapura nyuwun sudu menawi panjenengan ngapura nyudu kapitunan dugi tumakus ya Allah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri daril adim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi jamil ahwali wal afat wa taqdilan bi jamil hajat wa tukahuna bi jamil sayiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna bi sallallahu min jamil khairati bil hayati wa badal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina ya Allah. Hasil maqsadul hajat keluarga besar Bapak Lurah Spedi Esa Sinto kumpul Guntur ya Allah. Barokah ilmina, barokah rizkina, barokah umurina ya Allah. Yasir umurna fi dunya wal akhirah ya Allah.
Allahumma yassir la tu'assirina dzalika Allah yasir Allahumma yassir fa yasir yassir lana kulla asir fa innaka yasir asir alaika yasir Allahumma ya man la yahtaju lil bayani wa tafsir wa tasnau ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabis sa'ir wa adina jannata ala sarir sabatul basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah. Agisna ya Allah, agisna ya Allah, salim koryatina sintoku kumpul guntur Demak Jawa Tengah Indonesia min afadini dunia akhirat Allahumma ij'al baldana Indonesia ya Allah baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur ya Allah mas'al auladana wa talamidana wa ahlana wa jama'atina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wa islam bi ta'at Rasulullah Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama ya Allah. Agisna ya Allah, agisna ya Allah, lana bil iman wal islam istiqamah ala husnil khatimah ya fadilah sedekah ya Allah, barokah ilmina, barokah rizki, barokah umurin Allah marzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah wa sallam. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna fanakuna minal khasirin wa man tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya Allah ya Jabbar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah.